Ganteng, terus wajahnya niku nggih corak, terus pasuryane niku ya Allah, niku lek anu lho pasuryane iso saged ngemu nanah ngoten iso. Kok ngemu cahya. Asline ganteng lho, Mas. Ganteng asli ganteng. Lek ndak disawang. Contone lho rumakno sik. Piye ora lenggah kok iso. wis gak sida. Hancuk tintai kok. Lah ora enek sing diguakne kok iso. Terus ya Mas. Ha nggih. Nah, gundul patul. Belengan. Nyunggi wakul gembelengan. Renjel amarin. Bakul rembang segane dadi saratan. Gundul pacul. Ora apa-apa. Mane modele sepote kok nyemoni kowe. Model iki men sak senti karo aku. Jare gundul pacul kuwi anu Mas. Enak terjemahane Mas. Lho enten lho. Niku menceritakan apa to Mas? Menceritakan seorang pemimpin, Pak. Bu ngoten nggih. Nggih. Kok iso? Lah gundul niku kan sirah. Sirah niku kan mustaka manggone ning dhuwur adalah simbol seorang pemimpin. Ah. Kudu digunduli artinya harus bersih pikirannya untuk menatap masa depan. Oh iya. Kok gundul Aja nganti gemblelengan, aja nganti kemlinti, aja nganti kemaki. Mergo nek kemaki utawa kemlinti ora amanah, wakule ngrempyak. Rugi. Oh nggih. Nggih ta, Pak. Makung timbang Segane dadi saratan, mboten enten guna lan manfaate. Mulane dadi seorang amanah harus bersih pikirannya, bersih hatinya dan bersih tindakannya. Oh iya. Ini kalau godak gaduh Pak ben entuk tambahan. Ayo, saiki iki digarap. Wong loro iki Ririn karo digarap. Digarap teng pundi niki? Lho nembang no. Digarap teng pundi? Tembange iki lho digarap. Oh, tak kira nek. Ya jar awakmu lek nyandra Mas Mondol ini piye Njel? Lho lek iki Mbak Mas Mondol iki Mas Mondol. menurut sampean iki cara menungso cap apa ngoten lho. Menungso nggih. Niki Mas Mondol niku asline ganteng lho Pak Eko. Saestu ganteng, terus wajahnya niku nggih corak, terus pasuryane niku ya Allah, niku lek anu lho pasuryane iso saged ngemu nanah ngoten iso. Kok ngemu cahya. Asline ganteng lho, Mas. Ganteng asli ganteng. Lek ndak disawang. Contone Lho rumakno sik. Piye kan? Ganteng lek ndak disawang maksudnya. Ndak disawang lho. Iya to Mas ya. Iki lho contone wong wedok sing besok bakal mlebu neraka ya iki. Ya ora. Kok iso ngelok? Ora jujur. Ora jujur. Kula niki malah jujur. Ora jujur wong rae ora karik kok dilokno ganteng. Maksudnya ganteng nek pas gak disawang. Ndak disawang maksudnya. Lah nggih nggih jujur kula. Oh iya jujur. Nggih Mas Mondol ngoten. Iya. Ya. Hitepmu kok dawa meng. Lah nyapa? Lek ndak dawa. Oh, iki gak dawa. Iki mbok Iya. sembung hitep iki. Nah, iki contone wong besok bakal mlebu neraka ya ngene iki. Loh. Lah kok iso? Lho kurang bersyukur. Lho wong wedok ayu iki. Wong wedok ayu iki lho besok bakale mlebu neraka. Terus Lah nek iku diguak sapa lho? bedane apa wong wedok ayu karo wong wedok Panitiane elek? gene sing wedok lho, Ndol. Arep mbok guak ning ndi? Guane ning nggone. Guane ning kene bojone no. Nek bojone kok. Wong kok iso gawe kok iso ora mikir-mikir wonge sapa. Bojone kan yo kenek. Ora lenggah kok iso. Kok wis gak sida. Hancuk tintai kok. Lah ora enek sing diguakne kok iso. Kayak enek blas lanang kabeh. Tuh minta arep tak balik ning bojone dhek dhewe kok. Bojone ya ora enek sing kenal. Ora, saiki anak pamundhut lho. Pundutane podang kuning. Guak kok ora delok-delok. Ini panggorakit. Aku duwe dulur ning kene Mas Dar iki mau ngersake podang kuning. Kok podang kuning Pundi iki. piyantunipun Pak Eko? Yo mirsani ning kono no. Oh nggih. Mas Dar kersane pedang kuning. Heeh. Ala wong kanca ngebas lho kok yo njaluk lagu bareng nyapa. Dar niki napa Dar? Oh Dar Dar sitok. dulur kula. Dibawani pedang kuning kok iso. Heeh, dibawani. Coba. Nadyan wujud. Ayo Mas Mandel, suarane apik. Mas sembuh warang tembang iso to Mas. Lho. Mon. Pelatih kerawitan jarine. Enggak iki. Oh ya wis.
Iki ora mangkon guwak neh moh. Lah nek enek ya kena kok goblokmu ki lho kok iso dik ngengkel ae. Menang. Bisa menang ora? Lah kowe. Aku ya menang. Ayo. Gendere, Mas. Gender kok gendir gitu. Ya gender. Nadyan wujud temong peksi. Peksi iki apa ta? Manuk. Terus Agawe talining bronto. Bronto ki apa? Bronto ki tresno. Iya. ngerti. Ke ati ya Loro bronto. bronto wae loro katresnan. Iya. Tresno sing metu saka ati. Iya, betul. Tangane. Alus manis tur mbrak ati. Enak suarane. Jan. Wes suwe nggon kula lono. Alah tumbasan pinten Mbak ketheke? Niki anu Pak 75 Mas Yuda. Kok iso Wong dijak roman kok malah mbok tuntun kaya kethek. Nah sampean yo tangane ngene-ngene pro ya aku yo mau melu to Mas. ketoke nyaut kok ngujang kuwi meng lho. Ini kira-kira balik. Goleki kethek nang Si bodang. Mas. Golek kotak ngujang. goleki si podang jenar. Jenar ya apa? Kuning. Oh, berarti mara tuamu ki lara jenaren. Loro mbok basakne lho. Lah kuningen Loro ya kuning, loro kuning ngono kok loro jenar. Ibu Ibu bunga ing atiku. nyanding bisa diunggahne ndol dadi tombo tak dung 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 terus kok dadi capil. Dadi cikal. Sakil. Akil kok capil. Nyanding bisa dadi tombo. Cangkeme cakil. Lah cangkeme ucul. Wah, Jan. Wah, cakil papi ra umum. Lali blakone. Apik. Dan ndase kaya ciduk. Ganti. Hei ah, hei ah. Hei hei hei. Hei ah, hei ah. Hei hei hei. Hei hei hei. Lho, cangkeme mbok pangan. Cangkem lho iki. Lali aku. Lah cangkeme jajah. Ya, nembang iso Mas yo. Nggih. Kelawak yo lucu. Ya lucu. Joget kok yo Joget kok apik. iso eleke kaya ngono. Anu apik, apike kaya ngono. Bengi iki gak lucu. Ngadeg ta wong ngono kaya. Nyapa? Aku njondoke. Ya. Nenonane. Buka celok ya Pak.
Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng mikir aku golek ora krasa esuk awan nganti nemen yen nganti liho kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning kapang kekencangan tak rindet saka kadoman sarwi ngoceh dheweke ngalih Sentikan mulut tembok
nuwun.